bersama Salma Novita dan Revansa. Yo man, asik. Bima Jepara Audio, thank you. Gumilang Production udah syuting juga, thank you. Yeah. Saiki ono ngendi jarene wis menang keturutan yeah. Jagongi segane jagong yen menyo Jody sik sayang capek gunung tentu sarung ya langsung mawon capek gunung duduk sarung sayang. terus nopo? Hah? Terus nopo? Apa ya? Apa ya? Kak duduk sarung ki apa? Ini tadi permintaan dari siapa, Mas? Permintaan dari yang punya gawe. Oh, nggih. Keluarga besar dari beliau Bapak Haji Suwarno telah Ibu. Oh, nggih, siap. Semoga lagunya bisa membuat senang Amin, amin, amin. hati dari keluarga besar Bapak Haji. Wis mesti aku yakin nok seneng. Bapak Haji sinten tadi? Pak Haji Suwarno Pak saya. Haji Suwarno, nggih. Syukur, Ayo. Mas. Neno neno. Dibacotno sayang. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reso Yo man.
Oh nggih. Matur suwun. Wis kenal karo Pak Yatno sayang? Pak? Pak Yatno iki Oh jenenge. Pak Yatno nggih. Nggih Pak Yatno. Caping gunung nggih Pak. Bosari Pitik matur suwun, bolo-bolo semuanya. Oh nggih. Syukur Mas. Syukur. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang jeneng potong lara Caping gunung. Caping gunung. Sewesian kagem Bapak Haji